layak to layak kondange mbrebeki jagat Raden Gandamana. Aku nyatakake pancen kaprawiranmu kuwi ngedap-ngedapi. Ora perlu kowe gunggung kelawan Gandamana, wis sapa lan kok ngendi? Diwanokake aku dudu wong tanah Jawa ning saka tanah Sabrang lalagan ngatas angin. Aranku Sucitra. Banjur ana wigati apa kowe mapan ana alun-alun negara Pancala. Sak bisa-bisa ya bakal mupu sayembara neter marang ketrimaning uripku mbok menawa dina iki tiba bejane Sucitra. Aku iki wong sing babar pisan ora duwe derajat pangkat lan semat, ora duwe brana picis. Ning sapa ngerti dina iki pangeran paring pepayung nugraha marang Sucitra kelakon dadi putra mantu Pancala Anggarwa Mbakyumu Gandawati. Yen pancen kowe bakal garwa karo Mbakyuku ae Ripaluguhan iki pitukane ora ana li kejaba kowe kudu pinter ngalahke Gandamana. Yektine wong perang ki ora ngrampungke perkara. Apa kira-kira trep wong bebrayan, wong omah-omah sing sejatine kuwi hanjok marang kasucen lan panembah miwah pangibadah. Ya gene kok diregeti ngangge srana panca bakah, rasa kakean cangak wani maju ora wani minggat. Oh, njaluk ra dawa umurmu. Wah. Wah. Loh, ah. Tresna Surawila kadangipun Kakang Yayi Kumbayana. Kakang Sucitra apa? Rumangsa marem aku ngerti kelawan kridamu sarta trajanmu. Tegese antarane Sucitra kelawan Yayi Kumbayana cucuk anggene tansah ngegulang kawruh suwitana pepadane Sang Maha Guru. Ya kuwi Sang Resi Rama Parasu, ya Resi Rama Bargawa. Ya pancen kaya mangkono ingkang dadi ideping ciptaku. Piye supaya aku duwe kekuatan lan kadigdayan prasasat bisa nggulung jagat saisine. Lambarane wong duwe kaprawiran aja mung waton wani nanging kudu linambaran kautaman. Tegese kadigdayan lan kaprawiranmu gunakno kanggo srana ngayomi marang kabeh para ringkih ingkang mbutuhake katresnane para satriya. Ya ora sah kok kandhani ngono Kakang Sucitra, mesti wae Kumbayana ngerti. Wong ya dasare Kumbayana ki atmajaning Narendra ing Baratwaja kene. Kanjeng Rama Baratwaja ning atas angin bener-bener ngudang-udang sarta gadang-gadang marang Kumbayana supaya dadi satriya sing bisa ngayomi sagung para dasih. Ning syarate aku kudu mulya luwih dhisik. Ya kuwi gegebengan kuwi mujudake panggayuh, monggo ya. Ya mung ngene. Yen kowe genah putra Narendra ning atas angin, balik aku Sucitra ki mung anake Brahmana, ya kuwi Rama Penemban Resi Dwapara. Kowe wis Nyakrawati mbau denda mukti ora kurang sawiji apa. Aku kepengin golek kamulyan, golek kawibawan. Aku njaluk pamit Yayi, aku bakal budhal marang tanah Jawa. Kabar sumebar warta-rata ana negara sing jenenge negara Pancala ing Ripalungguhan iki anggelar sayembara perang. Sapa wae sing bisa ngasorake putra Pancala ya kuwi ingkang kekasih Raden Gandamana. Ing kono bakal kuwawa mboyong sekaring kedaton Pancala ya kuwi Dewi Gandawati. Aku njaluk pandongamu, njaluk pangestumu tak budhal dina iki men mulya uripku padha karo kowe.
sangat langening kalanggan aglara tanda muncar tinon lerga konang surem toro tetan padang kasor lan pajaring. Oh, mbok aku melu Kakang Sucitra. Aku kepengin weruh kaya apa gelare tanah Jawa. Aja Yayi, aja. Kowe aja ngregon-ngregoni lan ngrimpeti kang dadi lakuku besok bae Yayi. Dongakno yen aku antuk mulya ana negara Pancala lakon dadi putra mantu Pancala. Mengko siadi sumusula yen aku besok ngrasake kamukten kamulyan ana ing Pancala mesti wae aku ora lali karo kowe calone aku karo kowe mukti bebarengan ana ing tanah Jawa. Muga-muga lebeng karya ya Kakang Sucitra. Ya kan. Ana dongeng entek-entek si penunggu patek nono panunggul apa dosane dosa ngungkulisa sama aja di ndak kewalat lah iya bener kandamu Den Gandamana wong kang kaya ku aja gembilo sirah kowe wani ngadekake sayembara prang ning Pancala padha karo kowe ndal terke ning Yomani sawangen sing kok adep iki para ratu-ratu pepethingan iki Narendra Tratagbang Prabu Dewadenta aku Prabu Dewa Kumara yen kena tak pringgake kanthi becik gulungen genderamu Lerenana anggenmu nganakake sayembara prang. Endi mbakyumu Dewi Gandawati pondhonge dina. Blangap-blangap waton ngucap. Yen pancen kowe bakal mumpu sayembara gunakno jiwa kasatriyan. Wani bedah praja Banda Ratu Goyong Putri.
Mulai palungguhan iki ra perlu kowe kakean bebangal, kakean gunem sing tanpa guna. Yen kepengin mupu sayembara tandhi ngono Gandamana. Ewadene yen pancen kuwi wong jirih getih wedi mati mundur. Wah, jaluk ratawa umurmu. Padha sikar sirahmu. Mawut kang katrajang ing sahono madya sangkep kaprabon prang
Kang Abramarkata. Wah, tublas. Layak to layak kondangin mbrebeki jagat Raden Gandamana. Aku nyatakake pancen kaprawiranmu kuwi ngedap-ngedapi. Ora perlu kowe gunggung lawan Gandamana, wis sapa lan kok ngendi? Diwanokake aku dudu wong tanah Jawa ning saka tanah Sabrang laladan ngatas angin. Aranku Sucitra. Banjur ana wigati apa kowe mapan ana alun-alun negara Pancala? Sak bisa-bisa ya bakal mupu sayembara neter marang ketrimaning uripku mbok menawa dina iki tiba bejane Sucitra. Aku iki wong sing babar pisan ora duwe derajat pangkat lan semat, ora duwe brana picis. Ning sapa ngerti dina iki pangeran paring pepayung nugraha marang Sucitra lakon dadi putra mantu Pancala Anggarwa Mbakyumu Gandawati. Yen pancen kowe bakal garwa karo Mbakyuku ayo Palungguhan iki pitukane ora ana li kejaba kowe kudu pinter ngalahke Gandamana. Yektine wong perang ki ora ngrampungke perkara. Apa kira-kira trek wong bebrayan wong omah-omah sing sejatine kuwi hanjok marang kasucen lan panembak miwah pangibadah. Ya gene kok diregeti ngangge srana panca bakah rasa kakean cangak wani maju ora wani minggat. Oh, njaluk ra dawa umurmu. Jebol diadang. Wah. Ya.
Ora kena sinangga enteng kaprawirane Raden Gandamana. Nadyanto ana ing atas angin kaya-kaya Sucitra ki kaprawirane ora ana sing madani. Ning bareng ning tanah Jawa kene aku kuwirangan tenan. Ya, Raden, ning aja gembelo sirah. Iki pusaka permati. Paringane guruku Sang Resi Rama Bhargawa. Kuat nadai jemparingku meguru selikur tahun now. Ayo Gandamana brangkangan kowe jajal karo Sucitra kowe. Aku sing lakon muku sayembara Pancala iki putra mantu Sang Gandabayu garwaku Gandawati. Kan samara pamoring suksma sinuksma ya winah ya ingat api sinimpen telenging kalbu pambukaning warana wente sira Sang Gandamana ketiban jemparing permati brangkangan satemah gudres getih Brebabak ndepani lemah datan enget purwa duksina mangkono ora kaya ingkang hanyup saking dirgantara Narendra anyar katon ing Ngastina hatmajane Sang Resi Abyasa nenggih Prabu Pandhu Dewanata rumaos welas tanpa alis mulak panandhangi Sang Gandamana kocap sigra samadhi maladining ngeningaken Kang Pancandriya mangkono nadaya pangariba wangi ingkang mijil saking anggane Prabu Pandhu nampek mring Sang Gandamana waliya jati temah mulya gregah kaya wungu saka nindra.
Kanjeng Sinuwun Ngastina Papa Prabu Pandhu Dewanata kula pun Gandamana ngaturaken panuwun rumas kula sampun pejah kula pitados inggih awit saking sih pangayoman pitulungan paduka satemah Gandamana samangke sampun saged paluya jati temah mulya boten langkung kula ngaturaken panuwun sinuwun Gandamana kowe tak kandhani wong kendel kuwi kudu duwe piyandel wong wani kuwi syarate ya bener-bener sekti wong ngedekake sayembara kuwi kudu bener-bener digdaya yen wedi aja wani-wani yen wani aja wedi-wedi ya malah kanthi lelakon iki jeneng sira bisa mawas diri Gandamana bisa mawas diri lamun to menungsa kuwi ora sampurna nadyan to sekti nanging isih ana sing ngungkuli merga apa merga sak dhuwur-dhuwure langit sak dhuwur-dhuwure langit kuwi isih ana sing ngungkuli dhuwure merga langit kuwi tataran 1, 2 nganti 7 awake dhewe ora ngerti bubar 7 ki dhuwure ana apa meneh ora ngerti mula aja kumewat kaya wong kregem jimat kuwi dene utamaning nata berebudi bawa laksana lire berebudi mangkono Gandamana waton ora selak saka batinmu anggonmu ngedekake sayembara perang yektine kuwi arep pamer karo wong sak donya lamun to kaprawiranmu pancen punjuling apa-apa ning nyatane ripalungguhan iki kowe diwelehake karo lelakon kowe kalahe karo wong tanah sabrang kalahe karo wong atas angin sing jenenge Sucitra mula kanthi lelakon iki kowe aja kumewat kowe aja ngendel-ngendelke rumangsa sekti dewi aduh sinuwun kula ngurmasi bilih cubluk bali luwing nalar menawi wonten keparinging penggalih kula badhe nderek suwita paduka wonten negari Ngastina supados wuwuh ing reh kawruh kula mboten kados mekaten kawontenanipun yen pancen kowe bakal suwita marang Prabu Pandhawana Ngastina ora mung dak warah marang prigele kepinteran olah marang kaprawiran nanging uga bakal tak lambari marang jiwa ingkang luhur sisan gawe yen gelem kowe tak wisuda dadi patih Ngastina patih Pandhu Dewanata ngestaken dawuh alukon laguning lakas Lokita linuting kidung
kadung kadereng kamomor tansah umiring tuturit dumateng tindak ira Sang Pandhu Dewanata nenggih Raden Gandamana kejaba kapacak mongko dados putra siswa ugi sinengkakaken ing ngaluhur nampi jejiban agung mongko dados patih wonten negari Ngastina kocap ganting kang cinarita ora kaya ing mapan wonten negari Pringgondani tandrane nganti kaya dirodha medhot saking mantilan gegancangan Demah sirna sinapu dening soroting surya ing nedeng manjer tengangi dawa bentar kawuran mendung weh Prabawa goreh ing mapan wonten ing Purayagung negari Pringgondani sumuhing penggalih Sang Nata Prabu Trembaka rinasa kaya tan bangkit rimucat satemah kenyut ubaling driya nadyanto ingkang putra ketiga nenggih Raden Arimba ya Raden Hidimba miwah Sang Brajadenta dalah Sang Brajamusti wis mangarsa guragapan Sang Nata sigra medhar sabda gumuruh swaraning nganti kaya gluduk
yakso kurarupa resedeng narendra yakso halalaku kamal wayo ingkang gambira marang Yesus yung metu Prabowo lesus laran pragampa Kuramawa lian Setyapur larasa mrecurnaning lawan mrecurnaning lawan Ditya Trilodra anakku harimbo kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Dewaji Amiji ingkang putra Brajadenta wonten dawuh Kanjeng Rama Braja Musti wis apal anggere mangan kakean ing atase lodeh kabeh dientekke nganti dalange mung entuk duduh tok entek-entekane ra kuat ngangkat tebuh Braja Musti ngoroke buta masane ngorok padakne ning Sriwedari Raja Musti kawula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh Rama Dewaji karo wangsulan kaya ngorok nek wis karepen anak-anakku mungsi lamadan kelawan mikapa sing adoh sowane apa to sebab kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake mestine kowe kabeh padha mudheng pakmu dadi ratu Blegedu Nyakrawati Mbau Dendana Pringgondani duwe kaprawiran ngidap-ngidapi mergo anggenku tansah brangkangan sarta ngaup pepadane Sang Guru Minulya ya kuwi Sinuwun Prabu Pandhu kala trembuka isa kaya ngene iki mergo anggenku duwe kawruh diparingi ilmu kelawan guruku Sinuwun Pandhu ing Ngastina gandeng ripalungguhan iki negaraku wis ayom ayem tentrem jenjem permanem aku kepengin nganakake syukuran kanthi srana ngaturi rawuhe Sinuwun Prabu Pandhu ning negara Pringgondani men panjenengane prisa kaya apa to negara Pringgondani sisan gawe men mangestoni paring pandonga supaya Pringgondani tetep kerta raharja mula kang mangkon aja wedi kangelan salah siji kowe Brajadenta
maju lungguhmu tampanana iki layang tawa nawala ingkang wis tak tandha tangani aturna mring negara Ngastina aja nganti sapa-sapa sing kena nampa kejaba sinuwun Pandhu pribadi wase wigati surasane layang supaya panjenengane sinuwun Pandhu mangestani tedhak rawuh ana ing negara Pringgondani. Daya ingkang putra nyuwun pangwedhit Kanjeng Rama. Rong bengi Braja Musti tangi ngisin-ngisini buta ngantukan ora tangi Edian sinden uda kae sapa endi neh alian Alwararas abjar lintang kumadap Desti sunyo tengah wengi lumrang kandaning puspito karang iwaning udyanira punapa ta mirah
sanadyan cahyane rembulan purnama siji baron dene mrapat sunare suda ayune ilang memanisih awit kaperbawan sang putri nganedeng nandang karuna muni putri saking plasa Jenar samangke ginarwa dening sang adipati Dastarata nenggih awewangi sang Dewi Gendari jagate wis suwung panyawangi wis linglung kaya ilang memanisi ngalumpruk dhateng darbe karkat yektine kang den tresnani malah mlingos masrake rakane kinaryan jatuh krami dumateng sang Gendari ingkang rina wengi den gandrungi lan den tresnan menggih Prabu Pandhu Dewanata parandene gagar wigar nggenya arsa sungkem ring guru lagi pilaur pinasran glowentah sarta ngopeni dumateng wong Caca Netra sang Dastarata mangkono tanggap ing sasmita nenggih ingkang rayi Harya Suman sigra mrepeki dumateng Duh Kitanira ingkang Raka Dewi Gendari surem-surem dewangkara kingkin ler ngamanguswa kang layon denyo ilang memak wadananira layu umet kucem rahmaratani Nuwun sewu Kakang Mbok Gendari kula tingali saking katebian kok kawis tingal linglung bingung ingin dados penggalih sakmangke paduka sampun mukti mapan wonten negari ngestina menapa jengandika mboten kemutan nalika kula kaliyan panjenengan andherekaken swargi Kaka Prabu Gendara ingkang tetandhingan kaliyan Prabu Pandhu nalika semanten satemah Kakang Gendara menika seda beja kemayangan gesang kula kaliyan jengandika Kakang Mbok
karana mboten dipun lunasi nyawanipun dening Sinuwun Pandhu malah kaboyong wonten ing negari Ngastina. Suman muka lamun to kowe ora ngerti kelawan legekaning rasaku. Wiwit aku sepisanan ketemu kelawan Prabu Pandhu kuwi dadaku wis kedher. Aku wis duwe rasa tresna, wis nggembel rasa asmara, wis gandrung kayungnyun. Nang bingleng nglalamong kedanan kelawan Prabu Pandhu. Nalika panjenengane paring dawuh amboyonge kelawan Gendari Praptana negara Ngastina sing tak gambarake bareng aku wis teka Ngastina banjur pinalakrama dening Sinuwun Prabu Pandhu ning nyatane nek ngene. Aku ora dipalakrama karo Sinuwun Prabu Pandhu malah kon ngopeni kakange Pandhu. Kakang Adipati Dastarata piyayi sing cala hina caca netra ora weruh gelaring kahanan. Ing atase wong ayune kaya ngene dirabeke karo wong picek. Kebangetan Pandhu angene gawe dolanan rasane wong wadon. Kala tanpa rupa aku ki ya menungsa. Aku ki menungsa sing duwe rasa pangrasa. Ya kene kok dipadhake kaya barang dijol-ijolke bareng tekonan negara Ngastina. Wis dadi sumpah prasetyaku wiwit kuwi aku mangigit-igit kelawan Pandhu. Aku palakrama kelawan Kakang Adipati Dastarata, aku mbiyen duwe panjangka duwe anak sak akeh-akehe nyatane kasembadan. Anakku cacahe 100. Mergo saben bengi aku wis njaluk terus dikeloni karo Kakang Adipati ya. Nanti ponakamu cacahe 100 Sata Kurawa. Bocah sing semono akeh iki supaya dadi pusaka sing ampuh tumrape Gendari kanggo ningkes Pandhu sak cindhel abange Suman. Dawah pundi kemawon kula purun. Jatuh batu, Pak. Ngono teko pangkalan bun gumun. Kakang, Bu. Kula saged ngraosaken kados menapa ambiyaring penggalih tika. Kula saged ngraosaken mongko antawisipun Kakang Mbok Gendari menika paribasan raga loro jiwa siji. Menawi paduka kepengin ningkes Prabu Pandhu kedah mawi cara mawi karti sampeka sandi upaya sarta sanggit rungsit ingkang sae. Ngibaratipun tiyang badhe ngrebaken wit sing gedhe prayogi dipun preteli wiwit saking pang lan gegodhonganipun. Ingkang kula incim, ingkang kula incer namung kalenggahan patih yang samangke dipun lenggahi dening Patih Gandamana. Menawi kula saged njegal Patih Gandamana satemah suman dados patih wonten Ngastina, gampil anggen kula badhe nindakaken sanggit menika banger bacin abang ijo butek bening ingkang murba wasesa tumrap lelampan Ngastina mangke sedaya namung suman. Mang pinarak ingkang prayogi kula ing badhe ngreka wiwit dinten nika. Nyapane kanjana klara pandangun kara. Silang ler katoneh kurang obetan mandang.
Sangwaran dena bekse besok mendem mo baris prayitno jiwa saronto blegere buta cetha namung to iki dudu wong Ngastina kowe sapa lan saka ngendi nggih nderek tepang gladi wanuh Raden kula menika wingking saking Pringgondani atmajanipun Kanjeng Rama Trembuku dene nami kula pun Braja Denta ndika menika sinten Raden kadang anom saka Sinuwun Prabu Pandhu jenengku Harya Suman Braja Denta saka Pringgondani teka ana ing Ngastina bakal ana parigawe apa ngemban dawuh saking Kanjeng Rama supados kula sowan wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Pandhu. Yen wis sowan ana ngarsane Sinuwun Pandhu, kula dipun utus nyaosaken nawala utawi layang kunjuk dumateng Prabu Pandhu. Pancen kaya mengkono endi layange tak gawane mengko tak aturake Sinuwun Pandhu lho wanter pangandikanipun Kanjeng Rama Trembuku boten wonten piyayi ingkang wenang nampi layang menika kejawi namung astanipun Prabu Pandhu pribadi kowe ora ngerti tatanane wong Ngastina tatanan kados pundi yen kowe pengen ketemu swanan ngarsane Sinuwun Prabu Pandhu tegese kowe bakal munggah ning pendhapa ning Stinggil inggih kula badhe minggah wonten Stinggil kowe ora ngerti aturane wong Ngastina buta ki ora kena munggah ndapa kudu ngenteni gazebo aduh ora kena buta munggah pendhapa nggo tabuh ora kena nanging wanter pangandikane Kanjeng Rama layang menika ingkang nampi kedah Sinuwun Pandhu kuwi lak karepe pakmu ning aturane Ngastina kaya ngono kuwi buta kaya barongan ora kena ning ndapa mangsani apa njaluk teh njaluk teh gamelan bar dibraso bareng ditabuhi ora aduh lah menika wanter ora wanter-wanter piye aturane ngono kuwi buta ora kena ning ndapa lah teng gudang kali judang sak ora oleh yang pengen layang ki tinampa dening Sinuwun Prabu Pandhu kene pasrahno Suman kok tak aturake nanging wis to yen ora gelem mulya nggih monggo kula aturi nampi Raden Liyane Arya Suman
kelakon anggenku bakal nglengser Gandamana. Layang iki yen tak waca surasane ngaturi kelawan sinuwun Prabu Pandhu supaya tindak mangestoni wong Pringgondan. Layang iki tak salini rame iki nglakoni.